Ya nembangne ya, Tru. Moh kesel aku. Ora arep nembang meneh. Ora arep nembang meneh. Wis. Iwak apa sing ora iso renang? Oh, kabeh iwak iso renang. Ono sing ora iso renang. Apa iwak abon? Caedian. Mbok ya wis kok ora. Bokonge Plerak. wis. Bokong kok plerak-plerak. Apa ana matane, Pak? Wong ora ana. Mong mong kulite. Ayo Bras. Dijawake srepeg tak ngoyak gareng kae. Sikile becik kok playune bantri ra jam-jam. Sekarang gareng iki bekas copet tadi. Yo. Mangku lete ambang karo Bagong kok kon nembang, Bagong ki ora ngerti larasan kok. Sing penting gayeng. Ha iya. Ora kudu sing penting gayeng nganggo nada, iki nganggo nada, nganggo larasan gamelane ya disdiani kaya ngene kok. Petruk. Adikku adikku cah bagus. Adikku cah jentara. Sowane endi ki, Tru? Ning kantor DPRD provinsi. Wah, alhamdulillah muga-muga tetep rutin ya, Tru. Iya. Ora awake dhewe sing ditimbali ning anggere kene iki halaman iki digelar wayang kulit iki rasane kaya maces. Iya. Ayem ya reng. Heeh. Mergane ya panjenengan-panjenengan iki sing duwe kewajiban melopori ya kuwi apa jenenge iki pelestarian budaya. Lah iya. Nek panjenengan-panjenengan kersa nanggap wayang kok terus para kawula-kawula sing cilik-cilik masyarakat iki terus tergugah atine. Ya ya ora nanggap ya ya ngono kan ora tekane dite ya tahun ngarep ora tekane tahun ngarep ha iya ngono kuwi iso nggugah semangat ha iya Truk iki mau aku apa aku wah kuwi lho kiriman nukara kuwi lho WA nek diwaca wah nah wong iki aja sok kowe iki sinau maca nulis apa ora? Aku Dewa. Karo penyanyi Pak Eko Suwanto. Ya. Kudu dikon ngaturake lelagon Bung Karno Putra Fajar. Wah, iki sing bawa Katno ora menyang. Susul sik apa piye? Wong iki lara gotong. Tumpake kol bukaan terus kon rene disila kon sila terus kon bawa. Engko bar bawa pateni. Wis mengane kan. Yo, mangga. Yo Mas Egul ya isa pajake Mas Egul ki. Lek Egul ki pancen wong trampil Trengginas Lek Egul ki. Ha iya. Nadane apa? Larase. Heeh, larase pelok barang. Macan mati. Ha, ngono kae. Macan mati rasa tok padak-padake Katno Gul suaramu wae biasa kok dadak macan suarane iki ciri khase dhewe-dhewe ninggal ulang
Macan mati ninggal ulang. Kuwi tepo palupi lho, Tru. Iya. Menungso mati ninggal jeneng. Mula urip ning alam donya iku kudu gedhe srawunge, gedhe lelabuhane. Tanpa srawung, tanpa lelabuhan, mati modar dar wis. Ora ana sing eling-eling. Upama dikijing-kijinge nggo mepe kathok. Ha iya. Ora bakal dieling-eling. Ha iya. Kathoke wong wedok ya ning ha iya. Isis kae. Monggo. Yen to kacan ninggal Kading bul saka ngisor ta, Truk? Gading. Mulane kowe iki aja sok tau. Egol iki senengane saka ngisor. Keduwuren dong. Gas ngono wae. Keduwuren wis dasar nyuwara, dupak modar kowe. Yo. Tanpa beda canmo tomo anggitane sapa reng pun pundenku saka Blitar penyanipun Bapak Haji Sukron Suwanda. Oh iya ya ninggal asma kandha amre neno jagat raya nakseni alon-alon sang proklamator are sang proklamator aku ora kulinane yo ngati-ati aku teken datan liyan Bung Karno padake Jafar bela bangsa tekeng pati sang pandhuta Pancasila dasar negeri. Wah, edan iki ora jeneng aku adul-adul lho, Tru. Katno WA Katno. Kecewa, Katno. Katno WA muni piye? Ngandel ora, Pak? Lho. Pak Seno, kula niku penting teng warga Laras. Tanpa wonten kula pripun? Meh mawon jugruk niki wae. Wah, iya. Iki asli mau adul-adul, Tru. Asli kok ya iki ora. Sesuk nek diurus ro egol sakaremu lah, ora ngerti lho. Malah wong ora jenak lho ning omah. Lho, tenan ora. Wo, pancen dalange senengane ngicipi calang papak. Ya monggo. Dados, yuk.
saka bumi Blitar jayane kadange bumi Pertiwi bela bangsa Indonesia merdeka sukarela tanpa lena tekelena Bung Karno bapak bangsa selalu Pancasila Bung Karno proklamator presiden dan kabisan Bung Karno Bung Ida rakyat terus kumeda Bung Karno dengan sejarah kemerdekaan Mas Bung Karno putra fajar miyos saka negeri Blitar api ya ning apik karangan penak nek ming sithik ming sateramani penak banget terus ayo ketoke ming lagune sithik ning isine mentes pancen ya disarekke ning Blitar lahir ning Blitar disarekke ning Blitar proklamator bangsane awake dhewe Bung Karno wis tau ziarah ngono Gong weh wingi aku dek mayang ning Blitar wingi aku ziarah mrono oh kanca-kanca ya tok jak beborose ben ngopo do dijaki ha iya ndonga ya ora iso ndonga ya iso nek kanca-kanca ora ana nyeneni iso ndonga ora dadi wiyaga sithik ning atos lho suarane lha ngopo do ngopo ha ya wis ben iki mau ya kuwi Bung Karno Putra Fajar karyane Bapak Haji Sukron Suwanda ya sing angka loro kudu diaturake terus apa penyanyi Pak Eko Suwanto kuwi ya aku wis matur bola-bali to perintis wayangan bengi iki ana ing halaman DPRD Provinsi Ngayogyakarta ya nyuwun lelagon ya kuwi Gugur Gunung wah apik arep lagu jaman biyen ning kuwi dadi perlambang kamanunggalan kegotong royongan cocok ya dibukani saka Bonang terus kur ibu-ibu Waranggana ya nganggo dibawani rasa gugur kuno ki ra ana bawane liluli liluli lilut lilut kowe iki ngapae kowe nek ora iso buka rasa iso gleleng ndekno ngingu jenggot barang. Mbok ngingu wedhus men anak. Ora. Glelenge ra jamak-jamak. Le ngabane kowe kaya yayak oh. Ding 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 ding. Le ndekepe nganggo dodo. Ding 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 dole. Ayo, bareng buka. Lolo. Ah. Modar ora kowe. Ayo wong iki dhewe-dhewe kok. Iya. Karang penabuh kuwi aneh-aneh. Ana lho terus sing bubaran tak tunono dono. Jane nang. Dong. Piye kowe? Biar nampane piye? Ha iya. Yo, dados samangga. Karya
minate luar biasa kok. Tembang iki jan penak tenan. Wit aku isih cilik, isih bocah. Ngrungokke nek disetel karo wong tuaku mbiyen liwat lumantar tip yo penak dirasake, penak dinikmati jam temonjo. Ayo. Ayo kanca, ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe. Sayo-sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara. Ciro lupat maju papat-papati ulang-ulangake mesti ing karampunge. Olopes kontol baris, olopes kontol baris, olopes kontol baris, olopes kontol baris. Petro iki gulune mbiyen gawe saka apa ya? Nyuwara alon yo apik, nyuwara cepet yo apik. Ayo kanca. Heeh. Semar ki ora adil. Suaraku cemeng. Ning suaramu ku nek gelem nyuwara dhuwur yo apik lho, Rek. Ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe. Sayo-sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara. Cira lupat maju papat-papati ulang-ulangake mesti enggal kanggone. Olopes kontol baris, olopes kontol baris, olopes kontol baris, olopes kontol baris. Suaramu ki jane cemeng ning yo apik. Makasih. Sing elek ki jane asline ana sing elek anak Semar blas ora iso nyuwara ki ana. Ana wae? Ana. Endi? Oh kuwi mendonong mburimu. Nembang apa-apa ya ora iso. Nembang sing modern ya ora jedhak isane ming waton dawuh. Ayo! Ya. Mesu bocahe. Nyepeleke aku sengit tenan disepeleke iki. Kowe pamer swara ngono kuwi. Iki guru paduan suara. Waduh. Kampung Karang Kadempel ki sapa sing mulang Panembrama? Kuwi lho. Edan, malah aku durung tau weruh nek kowe mulang Panembrama e. Lho, iki apa? Wingi lomba ning kabupaten? Ora lolos seleksi. Ora lolos seleksi kok glelenge ora jamak ora. Coba nek kowe pancen guru lomba paduan suara tembang gugur gunung ki mau go. Aja tok lalekke, arepa kowe apal gubuk asmara, kowe apal lali janjine, kowe apal apa jenenge iki kembang rawe ning gugur gunung ki aja nganti tok lalekke. Iki penting lho, Le. Jroning surasaning tembang gugur gunung kuwi mawa teges kamanunggalan sarta gotong royong. Kuwi becik, yo tembange kaya aku. Oke, nyepelekke ora. Nang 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 nang. Piye? Wedan. Dawa tenan suarane. Ora mung suaraku sing dawa. Ya. Ayo semono, semono. Ayo. Iya iya kok sik tak adose. Iya. Lu tegese iki tembange. Ayo kanca ngono kok adus karepmu ora sak karepmu. Ayo kanca. Piye? Gulu cendhake suarane tetep arep serak-serak ning jos. Ayo kanca. Lho, heeh. Seneng aku. Seneng ta kowe? Ayo kanca. Lho. Kok wis medun? Munggah, Pak. Ayo kanca semene ajeg. Ngono aku wis ora tau ajeg, Tru. Mun aku nek ditinggal dela wis ora ajeg. Ayo kanca semono. Ayo kanca. Ha. Ngayahi karyaning praja kene. Medun sithik kuwi numpang. Heeh. Wis numpang wis. Malah seneng ora. Kene aja numpang larasan. Numpang larasan tegese larase semene kowe ning dhuwure sithik. Kene gugur gunung tandang gawe. Yo. Kene. Nah, pertahankan. Oke. Kene gugur gunung tandang gawe. Nah, sayo rukun. Anggo disampar-sampar nang cangkeme. Saya rukun. Bebarengan ro kancane. Lila. Hah? Lila. Asli ikhlas. Apike? Njur tapeke.
lila lan legawa kanggo mulyaning negara. Ha, mulai hitung. Sate loro, tempe loro. Ciro lupat. Goblok-goblok banget. Ciro lupat, maju papat-papat, diulang-ulang akan mesti enggal rampunge. Ma. Hologram. Holopis. Holopis kontol baris, holopis kontol baris. Wah, nggon ki rasa dicengkok. Ketinggalan ngono. Holopis kontol baris, holopis kontol ora rasa nggo. Holopis kontol baris, ngono rasa. Wong ki duwe kreativitas dhewe-dhewe terus. Iya. Aja tok larang aku. Iya. Ketinggalan ni Rama. Aku tak becak. Ketinggalan Rama iki tegese iramane wis bablas kowe isih nang kono. Kenop traffic light. Rasa jak omong nang ki wae ora. Holopis kontol baris, holopis kontol baris. Holopis kontol baris. Holopis kontol baris. Jlang. Ose. Apa ki mau kari dhewe ki mau? Ledo surake mau lho. Kontol baris gamelan digendlengke. Jlang. Terus penabuk kabeh muni. Hose. Hose kok keri. Apik tenan bagone nembang ora. Nyenengke gugur gunung ki ya terus. Heeh. Ayo, nembange sing kur-kur wae terus ayo. Yo. Yo, kur-kur wae rasa nganggo tembang-tembang sing anu jenenge solo ora. Engko ndak kancane dora nyambut gawe. Heeh. Mergo iki sing iso diitung jumeneng ki pirang-pirang. Iya. Engko Prastiwi nek ora kon ngadeg ya Prastiwi mung mangan gaji buta. Ha iya. Mula aja nganti kabeh makan gaji buta. Sing apik iki rejeki iki lumantar tumandang karya. Ha. Nek le nyambut gawe serius le nyambut gawe tememen rejeki iki bakal sithik ning dagingi to. Iya. Nek le nyambut gawe mung sak penake dhewe. Heeh. Nek wayange omong mripate merem. Heeh. Nek wayange muni gamelane mripate lagi melek titenono asli ora ndagingi wis ora ndayani ditabung ora bakal iso mlumpuk ora berbunga ya ngono ya Kong ha iya yo nembang neh sing kepenak aku kok kepengin sarung jagung terus ampune nggon aku nggo telu oh suwek siji ngene lho ngomong iki lho nak piye sarung jagung iki tembang ora kok garing pengen nganggo sarung iki ora sarung jagung abote kapot antresna tak rewangi korban jiwa raga wah dhuwur terus to terus sarung jagung kuwi nadane pancen dhuwur ya nyok oh iya leng celeng malah nguneke celeng kakang kowe ngunek aku munyok nek swara dhuwur ki kok kentekan swara lho, Tru. Sing rendah-rendah wae. Ora, pancen sarung jagung abote kebaca tresna tak rewangi korban jiwa raga mlaku atot tan gresula watone sesandingan agawe sang samrasaku nadyan munggah gunung ora wegah son kontrol tok kapake demeken pupuk ngono men muni. Ha nggon kabele. Amone tansah sumanding mung tansah eling sarung jagung. Sarung jagung sing kene abote muni. Kabaca tresna yen tanpa satina kaya setaun sarung jagung. Abot rasaku apik tenan wis malah sado nembang Petro ta wae sing nembang men dijen kok nek ngono kuwi gunane apa nggawa pengrawat apa nggawa iki lho sing do nambung sing apa pengrawit kok perawat gunane apa nggawa pengrawit percaya aku nek kowe iki wasis percaya nek aku pinter ning kanca-kanca iki digunakake kanca-kanca iki buka notasi sarung jagung
Wis nganggo HP. Waduh. Buka Mbah Google, wih lah cah iki. Modern tenan cah. Terus ditulis sarung jagung, notasi. Terus dipenyet. Cari. Wih, engko metu. Jedul. Oh, sing metu. Tikus. Angka goblok. Iya, ming dingonone kok nesu lho ra. Metu angkane jedul. Cemlong oh dek ora hafal kok. Yo, tembangke dhewe gunane apa nggawa sinden barang iki mendokon sedakep. Tiwas dicandani lebleb. Ha iya. Didandani cara wayang golek kok ming merem. Ya ora apa-apa ya ora ketok ayu-ayu to. Tiga-tiga iki. Sesuk tuku prada. Sing diprada raine. Ayo. Wong apik lho gong nang sinden iki jan luar biasa iki. Ayo iki bar tak kei tuku seragam. Oh. Sing nukoke kowe. Takonono. Aku iki pemimpin sing blobol lumah. Aja kok seragam. Kuwi nek ora percaya tilik ana terus. Jeroane seragam. Ajar ora. Nek pancen iya, kira-kira apa? Iki bengi iki nganggo ping kabeh. Ping kabeh ora. Ya ming gambare beda-beda. Ana sing Mickey Mouse, ana sing kupu, ana sing suwek. Yo, mangga diaturake buka bonang Mas, mangga. Sing nembang sik ora cenine man. Ya sing nembang. Sing nembang sapa? Aku tak nyoba sarung jagung Tatin. Oh iya. Rasah ngadeg Tin, wis nang kono wae. Ketok lemes banget kowe wis angko mane tiba aku wis semelang. Kowe iki nek tiba dadak golek tosa. Lho. Nek wong lima ora kuat. Lah iya. Soale anggere diangkat ana sing kari nang lemah siji. Ayo, mangga. Kaya ngene ta iki? Tak kira gayeng kok tingkul ning ra karo-karuan. Lagu
Nggih. Tembang-tembang biyen ki aja tok singkur, aja tok disingkirke. Nyatane ya kepenak to. Sarung jagung neno tak rewangi. Piye, mat-matan tenan. Lho to, Gong. Cangkem kekamban ki nek ngorok nganti kaya munyuk ya, Tru. Kaya angler banget bocah iki ora. Apa mambengi ra turu apa? Mambengi ra malam Selasa to ketoke jatah rondo. Jatah rondo? Heeh. Kok nggon aku kemalingan? Ya berarti dhewe pamit rondo ning jane nyolong. Ini ora digetak tuman bae. Wah, wis jan sengit aku. Lho. Sengit ngopo? Wis ora padha karo bayang aku. Ora padha karo bayang kamu piye? Ah tak kira sarung jagung. Lho dudak. Nyeng. Sing gumya ngono lho jebul. Lho dudak. Temlong melong klik kling gelong kling kaya mlakune wong pincang matamu kuwi. Iki senengane nek omong ngenteni kakangne kok. Tenane ring klong sarung ambuyuyut nang mripat. Oh. Nembang ki sing kira-kira nganu lho apa sing semangat. Ah iya. Saiki ndi kowe arep nembang apa? Sipelok barang warta inger. Sirahe udu. Gendere dinger apa? Belok bem ya kena, slindro ya ora apa-apa. Aku nek nembange jan aku nek nembang gamelan iki aku dudu fakku itu. Apa? Dudu fakku. Dudu fakmu. Dudu. Aku iki kula nganggo nganu wedene iki. Ya mosok dipejet muni kae. Ah oke sing dipejet muni iki oke. Ya, uwonge dipejet muni. Sok ngampleng barang. Apa Tru? Aku lho sing ku lho ana apa jenenge dawa oke kaya gampang lho. Nek gambar ra dicuthuk. Ah iya. Nek ku meh dipejet nggo driji nut ngono ku. Terus apa suara-suarane yung ngono ku. Ora wae nenak. Heeh. Anu sembor. Oh sembor. Keyboard. Ah, aku bar tuku weh. Tak pajang nang ruang tamu apa? Oh. Yamaha merek kuwi. Weh lah ya apik. Meng 4 gigi. Lho. Keyboard apa motor? Motor. Iki ki mau ngomongke keyboard kok dadi motor ngopo? Aku tuku motor sik arep tak tuku keyboard. Oh. Cah cukup ya. Ah iya. Tuku keyboard sing apik kira-kira engko nek rusak tak buang. Weh. Tuku meneh. Rusak meneh kakeke garing.
Wah, garing ora iso ngibetar nggo ngopo? Nggo nglantik tangane lecek kuwi lho. Ya truk golek kanca liyane ya. Ket mau kok marake ati. Ayo kowe karo kakangmu senengane ngono kuwi kok. Kowe iki gek nembang ora usah dadak nyerempet karo kakangne gek nembang apa sing arep tembake pelok barang apa pelok bem apa slendro. Diatonis. Weh la edan Bagong. Sora diatonis pun awite do sora kira-kira sagora. Ya pentatonis. Wah jan iki rumah sak arep nembang kok mumetke wong lho. Slendro apa pelok? Pelok. Ya. Pelok apa slendro? Slendro. Nah, kaya cah cilik to. Becak apa mlaku? Mlaku apa becak? Becak. Nah, jenenge ora jati dirine ora anuhi ngono kuwi. Nek mlaku ya mlaku, nek becak ya becak. Becak apa mlaku? Becak. Mlaku apa becak? Becak. Ah, ngono. Aja mau becak sengit. Lah ngopo? Aku bar becak mau saka Tugu Ngidul. Tekan stasiun. Mbok. Meh gelut karo aku. Mergane aku takon, "Pajeng becak tekan Tugu pinten?" 15.000. Nek cah cilik pinten? Gratis. Anakku tak tunggakke aku mlayu. Tukang becake nesu. Bareng medun ki pun nggih, "Lho, bayar apa?" Jare cah cilik gratis aku. Iya. Ngece iki asline. Ya Gong, nembang apa? Pelok bemah. Ya men pitoro kancane. Ya. Tembang sing kepenak-kepenak ya, Tru. Ya. Ayo, kosek. Mikir e. Ki Pentium 1 e. Wah, ya wis lawas banget ki Pentium 1 wis ora iso nganu wis. Pentium 1 wis ora iso nggo mikir kuwi. Saiki susum ora Pentium kok saiki apa? Mbok. Engko ya ora iso ngarani kok. Ha, ditintingke. Ya, sing sigrak-sigrak aku mau nek sing aleman-aleman. Ya. Kambang suling kemandang sarane. Suling kepenak unine. Nembang komeng sarung mabul. Sarung jagung, sarung mabul jagung locot. Piye kanca to? Ape ya? Kambang suling kumandang sarane licat litut. Wale tulat-tulit kok licat litut. Tulat-tulit kepenak unine balungane nyamber. Nenonane usaha. Nine mung. Yo ngawur. Ora apal senengane ngawur kowe.
Mong lho. Nene mong. Ah kok mul. Nernyoake tangkang. Renglan kentrung ketimpal tipung suling kumyak suarane nyo sak du ayo sing ngedram lulusan anu apa jenenge ben ben apa ben modar mulane apa-apa didrami wayang malah ra didrami lagu-lagu Gambang Suleng dudung kebenak nalikane dudung buandem selop nalikane Subokastawa kok didrami ora apik kok ya ngono kuwi karepku nembang ya sing gumyak-gumyak ngono kuwi ayo terus apa tak mikir sik aku nek meng tembang-tembangan nek meng sing tembang-tembang saiki aku jare ra seneng oh tembang-tembang biyen iya urung kakak tua lan sak piturute iki aku seneng iya Anggriya numpak prau layar piye kuwi maksude arep kepiye kuwi yo kanca neng gisik gembira kok angliak pertamane ra apal aku ya yo kanca neng gisik gembira ayo mas aja dipleroki puyer ngopo pusing sirahku kuwi nek mas aja dipleroki iki bukane mas aja dipleroki kok ora mas aja dipleroki kok dinggonke lagu liya lagune iki dhewe-dhewe angriyana mas aja dipleroki ngono mas aja dipayoki ngerti kok iki angriyana babrau layar kuwi nggone dipleroki ngono kowe iki aja mlerok terus kira nyok pancal mudar iki apa-apa kok gawe masalah terus. Bagong nek karo Kakang Nes ora iso rukun ora. Ya kanca neng gisik gembira. Lira banyune segara. Angriya lupa prau layar. Redino minggu ke pariwisata. Nembange sing marai mata melek. Iki wis wancine jam 2, mripate kok dibandoli drim 3 kilo. Mula ditembangke sing gumyak-gumyak. Ha iya, iki mau jenenge apa, Gong? Iki mau jenenge apa? Sing endi? Iki mau lho. Wah, aku ora lali ra kenalane, Tru. Tembang. Tembang. Tembang iki mau jenenge apa? Kok iso buka celuk? Mas mau. Wah, wis kowe iki ngono ngaku wong seni. Waduh. Kok ngono ngaku wong budaya. Jenenge apa? Iki jenenge Kadung Tresna. Mangapa tak gogohi cangkemmu, Gong? Kok dudut amandelmu. Mati ya reng ben, mutar ya ben. Iki jenenge Mas aja dipleroki. Kenapa kowe mlerok terus? Mbok wong iki nepake karo awake dhewe. Aku ra iso nembang kaya ngono iki tak penging. Ngono lho.
Mbok dioprasekke reng aku isin ndek Kakang kowe. Lha itu njuk maksudku diganti apa? Nek kowe manut aku bunder tur empuk. Indel wedhus. Terus iso weruh. Wah peteng kabeh asik lho. Mas aja dipleroki. Mas aja dipoyoki. Karepku njaluti penitene. Karepku njaluti eseme. Tinggal lakumu kudu ngerti tata krama aja ditinggal kepribaden ketimuran mengko kekeri nang gejlek. Mengko kekeri nang jaman mbok ya sing eling bab apa iku budaya pancene bener kandhamu lanane yo kanca nang gise gembira alirap-lirapan kok doramune iki mau wis ya Gong ujuk wis ditembangke kok isih arep dibaleni meneh wah ayo wong seni iki ngene iki Tru urung tau ditembangke wis ketakon nembangke iya coba liyane sik tak mikir ya perasaan dadak sing aneh-aneh Gong siap oke nembange apa pelok isih pelok ya neng dindangdutke ya aku seneng banget karo dangdut iya nganti omahku tak tambari kendang kendang dangdut apa kendang batangan iya aku ora seneng kok kendang batangan iya saya nekat ya saiki wis ben ora apa-apa. Arep tak ki mau pacar nembang aku terus. Ayo to yo kowe lali malah ora. Asem tenan. Sik tak pikire. Ya. Jo ninggal aku trimo bonceng. Op. Dangdutke. Kowe iki le buka kurang banter. Oke. Aja ninggal, yo. Kebanteren tak lorote sik aja ninggal aku trimo bonceng Wiwit budal jarene bebarengan bareng-bareng lambe abang terus kekiwang rayane mbok aja ngece lamun ngece kawalan kang temburine rayane mbok aja ngece lamun ngece kawalan kang temburine wah iki karyane Ki Narto Sabda aja ninggal aku trimo bonceng wiwit budal carene bebarengan bareng weruh lambe abang terus kegiwang ora liyane mbok aja ngece lamun ngece gawele tembe mburine lale kowe kok meneng wae Gong ora entuk nggon aku jane arep nyaut. Oh iya. Didumbung telu ya. Oke, siap. Aku muni aja ninggal gareng. Aku trimo bonceng langsung tok saut. Oke. Dadi? Ya. Aja ninggal aku trimo bonceng. Kowe tak antel ndasmu lho, Wong tuwa kok disaut cemplungke kalen. Piye? Aku salah. Salah. Maksude piye jelaske to. Nyaut suarane gareng. Oke. Ngono kuwi dadi cetha. Ya. Ayo, Tru. Ya. Aja ninggal aku trimo bonceng. Cangkepe wong tuwa tok obok-obok. Jare kon nyaut suarane. Aku kok serba salah to. Soale kowe IQ-mu rendah, tur goblok. Halo. Ngene lho,
aja ninggal gareng aku trima bonceng terus kowe wiwit budal ngono. Hah? Sida budal? Sida. Waduh aku rong sangu apa-apa. Rasa sangu apa-apa. Engko aku sing nyukupi. Oke. Aku wonge gampangan kok. Oke. Ya. Wiwit ya. Wiwit siap lho, Gong. Oh iya, budal ta iki budal. Angkutane gampang kok. Siap ya. Aja ninggal aku trima bonceng. Ayo. Ayo. Gang sida budak iki. Yo, to yo. Ngendi iki le parkir? Ya ora ngono ta, Truk. Ora anarkis ngono kuwi. Aja ninggal aku trima bonceng. Yo. Wiwit budal carene bebarengan bareng-bareng lambe abang terus kegiwang. Nganggo nada. Bareng-bareng. Duh nek ngene iki ora dadi. Coba. Aja ninggal. Oh. Medun sithik. Ora kowe. Suaramu. Suaraku to? Heeh. Oh. Dunke sithik. Hah? Dunke sithik. Iki wis pas. Ora urung. Aja ninggal. Oh. Ha, semono kuwi. Wis semene iki tenan? Heeh. Ora kurang gede? Ora. Aja ninggal. Waduh, munggahe reng. Waduh, munggahe nganggo lip iki kebablasen. Aja ninggal. Ah, coba. Aja ninggal. Ane rasa. Aku trima bonceng. Agene pas. Dadi padangi kok. Bolot cangkeme ajar. Suwene turu kok. Aja ninggal. Waduh, kleru meneh. Aja ninggal. Aku trima bonceng. Wiwit budal. Mbok tulung cangkemku disetem sik. Dikencengke angel tenan nyuwara nadane. Wiwit budal. Dal. Wiwit budal. Dal. Ha. Widal. Wiwit budal. Oh, ndaruk diinganu teng-tong ngono. Jarene bebarengan. Ngon. Jarene ngan. Jarene bebarengan. Ah. Bareng baro. Nek sapa e? Bareng baro. Ah, lambe abang terus kegiwang. Broliane. Mbok aja ngece. Ngece sapa? Kowe iki tak kandhani, Mbok. Mbok aja tirakno. Mbok aja ngece. Lamun ngece kawele tembe mburine. Asline kowe do tak apusi asline. Asline aku ki apal. Aku mung do tak nggo menghibur kowe kuwi. Engko bakmu dikira ora lucu. Coba nek ijen, Ijen, aku wedi nek dhewe.
Iki nembang kok wedi ngopo? Juke senter. Lho. Amar nembange kok dadak nganggo senter ora. Aku nek kleru. Nek kleru. Coba ijen tak weruh. Aja ninggal aku trimo bonceng. Wah ya pancen ya pinter tenan. Aku edok-edok bodoh. Oh, nek jane aku goblok. Ha iya. Wiwit budal jarene bebarengan bareng-bareng. Nek kudune sing sigrak ya truk ya. Ha iya. Lagu dangdut ora karo dijogetine aku ora marem. Oke, men semangat ya. Oke. Seneng aku. Ha iya. Dibukane ora langsung wae nembang dhewe joget dhewe kaya nek kowe nang sumur ae lho. Tahu ora tahu wae. Ah semisen aku. Aku pas adus njaba kae ya. Heeh. Weruh nang ngono, weruh kowe iki wong tuwa kuwar-kawer. Karo nembang ora. Oke, aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit budal jarene bebarengan bareng-bareng lambe abang terus kekiwang tungtang waliyane tungtang aja ngece mbok aja ngece yo lamun ngece oh cek awale tembe burine waliyane lamun ngece matane gareng sirang matamu. Gayeng to? Ora gayeng ora. Nyenggol mripate kakane. Terus kok nyenyet? Kowe biasane iki mengomentari aku. Wis ora tak komentari ora. Ngopo? Iki isih suwe lagi jam 2 kok. Bubar setengah 4 isih karo tengah jam. Lumayan iki ayo nggo gojek-gojek. Terus, apa sebabnya kucingnya kok melumpat? Ora weruh. Ngopo kok kucing iki seneng greh? Mergane apa nek kowe ngerti? Aku wis seneng kok ndak tak takon kucing. Dene kok kepruk watu ndas. Mau nyeneng itu ora. Mangkelake aku. Dirambati uler apa sing langsung teksek. Wah lah iki angel. Jane aku ngerti kok jawabane ning tak gawe ra iso. Apa, Gong? Dirambati uler jalan sandonge. Ya. Digeguyu dhewe. Ya nembangne ya terus. Moh kesel aku. Ora arep nembang meneh. Ora arep nembang meneh. Wis. Iwak apa sing ora iso renang? Oh, kabeh iwak iso renang. Ono sing ora iso renang. Apa iwak abon? Caedian. Boyo wis kok ora. Reng, apa? Ada kacamata gelem ora sah. Ngece aku terus ora. Mripat kira kok tukoke kacamata. Riben. Engko ya ada kacamata riben terus tak tuntun. Gon dodo tulisi TKNG. Tukang kuwi tukang pijet ae ya ngece kowe. Antil mencerat ora. Wis gong leren. Ora iso. Aku nek lagi seneng ngene iki aku ki golek lucu ki angel lho, Tru. Ora iso saben dina lho. Anggere wis muni umum ngene iki aku ki pikirku iso mengancam terus. Apa? Mengancam terus. Maksude? Iki idene teko terus mengalir, mengancam. Basa Indonesia ora petho kok. Usah-usane ngono. Ya terus ya. Sluku-sluku bado elo sira menyang Solo le mayo moto macetot. Jendit lolo ba ora mati.
Wong mati ora obah, yen obah medani bocah, yen urip golek dhuwit. Kuwi apa kuwi? Lho. Bocah iki nek muni seneng nembang kok karepe arep nembang terus. Yo, nggo nek bapak teko, kok kamplenge. Wani wae kowe. Kowe iki ora ngerti asine. Semar iki karo sapa-sapa? Ndara Ngastina, Ndara Pandhu, Pramuka. Pandhu Dewayana. Prabu Pandhu Dewayana. Patih. Bathik madreme do wedi karo aku. Aku wedi karo Semar. Nenes Bagong ora tau ana wedine karo Semar. Wela. Tau wak getak. Poyo nggon kok. Poyo, heeh. Nyengeni aku lang tau nek mer ngono. Kono iki dicekeli. Didekep malah munggah turut nggon awak ngono. Bapakku ngomong ngayal. Mulane musuh aku pucet wong iki. Oh iya. Ning arep nemoni lelakon apa? Lelakon sing apik. Iya. Lelakon sing apik. Kowe mbiyen dek jaman sekolah ya diajari baris kok. Lho. Komandan upacara aku. Weh. Pendak upacara aku mesti nang tengah-tengah kae gak akeh banget sing dewas iki. Ruan! Gimana? Krong! Terus suarane sepatune mak srok-srok. Wah, marem tenan dadi apa iki? Instruktur ki senam. Inspektur upacara. Dadi upacara jeneng ya. Aku tau diparani wong do sing baris. Mergane lek ku ngabani ngono kuwi. Pertamane cetha. Krok. Barang sing kedua iki do mara. Pripun, Pak? Ngono. Mergane aku muni ngene. Apa bocah-bocah Pak? Mergo do radong do mara. Pripun iki kenapa niki? Coba nek pancen kowe pinter tenan. Seblek. Pandangan ke muka. Tidak boleh berbicara. Tidak. Ojo muni tidak. Berpengaruh bicara kok muni tidak ora. Istirahat di tempat. Krok. Loh. Istirahat kok melumah. Ngaso. Istirahat barisan ki tangane ming nang mburi. Wah. Karo kukur-kukur entuk. Rasane ora ketara lho, ming dridine tok sik ngene. Istirahat di tempat. Gerak. Gerak. Balik kanan. Gerak. Yo kancan nang kisik Petro gareng toko yo celeng. Modiar mempertanggungjawabkan kowe. Rene. Ora nesu ya, Pak? Pak. Ora nesu. Iki mau kan ming guyon. Mir. Ora nesu ta. Alhamdulillah. Guyu terus. Ya wis syukur. Aseme nutupi cangkem ki bon nglumpuk ke idu. Modiar ora weh. Ayo senengane orang guyu wayange siapke kok ming. Kaya sing ditanggake ora. Ning iki.
kok nyambut gawe malah cengengesan. Loh, kok Ndara Puntadewa kok tindak dhewe. Hei! Udiar. Apa ngalusan kok digetak lho. Ayo kaget ta. Pagi iki lho Puntadewa ngantil. Mongko le ngantil ngono ya. Ora lara. Sarmadi. Permadi gareng cangkeme. Cangkemmu kuwi wong aku ora ngomong apa-apa kok. Wong sing ngomong Sarmadi kok ditibake aku ora. Reng, barengi Reng. Reng, kompak lho kowe Reng asli. Ndarayama Widra ki ya pincang kok ya pincang. Gus, Ndarayama Widra, cangkeme. Oh, antel sisan. Wadulan senengane ora. Anak-anake aja kesuwen kae Ndaramu arep tilik Ndara bungkus ana ing wana Minangsraya to Le.